Waosan karya cerkak kanthi irah-irahan ngimpi sawarenge bocah lanang anggitaning klasik. Ing sawijine désa cilik sing adhem lan tentrem ana bocah lanang jenenge Raka. Dheweke seneng dolanan ing sawah lan kerep bantu bapake ngembalani wedhus. Senajan uripe prasaja, atine Raka gedhe lan kebak pangajap. Saben wengi nalika lintang-lintang padhang, Raka tansah nglamun lan duwe siji pangarep-ngarep. Suwene wektu mlaku, Raka kerep krungu wong-wong désa ngomong yen bocah désa mung bakal dadi petani utawa buruh biasa. Cerita kuwi gawe atine dadi was-was. Nanging sabubare kuwi Raka ngalami mimpi sing aneh. Ing mimpine dheweke ngadeg ing panggung gedhe nganggo seragam pilot lan wong-wong padha aweh tepuk tangan. Nanging nalika tangi, Raka bingung lan wedi yen mimpine mung bakal dadi angen-angen kosong. Dina-dina sakbanjure kanca-kancane malah ngguyu nalika Raka crita yen dheweke kepengin dadi pilot. "Kowe kuwi bocah désa, Rak, ngimpi kok dhuwur banget," salah siji kancane. Raka dadi nelangsa lan wiwit ora yakin karo mimpine dhewe. Nanging bengi-bengi sakbanjure ibune Raka nglilani lan ujar, "Rak, mimpi kuwi kudu digandeng. Yen kowe gelem sinau lan ora nyerah, Gusti mesti maringi dalan." Omongan kuwi ndadekake Raka semangat maneh. Dheweke wiwit sinau luwih sregep, seneng maca buku lan ora peduli karo omongane wong. Sakwise wektu suwe, Raka bisa mlebu sekolah penerbangan amarga kerja kerase lan pitulungane keluarga. Mimpine sing biyen mung angen-angen saiki dadi kenyataan. Raka dadi bukti yen bocah sapa wae senajan saka désa cilik bisa ngayuh langit yen wani nyoba lan ora gampang nyerah.